Mbah. Monggo Ndara Putri. Tenane aku semangerteni apa sing dadi panelangsane ati atas kowe bocah prawan sing golek priya sing sakpadha nanging iki dina kowe dikersake Rama Sultan Hadiwijaya supaya lelati marang Rama Sultan Hadiwijaya mestine gelo rasane atimu mula tekaku ning papan kene iras pantes aku kepengin nambal rengkaning atimu. Dadi siramu wis ngerti sing tak karepke. Tenane saben-saben ana pisuwanan aku nyawang karo aku ora bisa selak karo atiku. Tuh rasa tresno sajroning atiku. Danan sakwise aku krungu tembungmu sing kaya ngono. Rasane atiku marem banget. Aku seneng banget Danan. Ateges tresnaku iki wis kok imbang Danan. Semakin wis kelakon iki dina kowe dadi katresnanku tek jero. Menawa ing mungkune dingerteni marang Rama Sultan Hadiwijaya, kowe bisa ndodo perkara iki lan aku bakal tanggung jawab perkara iki. Siramu rasa wasan sumelang, aku bakal bloko, aku bakal tanggung jawab sak putuhe Dan. Percaya karo aku, tresnaku marang kowe ora ana ing kedaling lamben nanging lair tanda sebate nang tresna karo kowe semua. Muga wae kabeh tembung bisa tak ugemi Dan. Waduh. Semanggun. Lagi tuminta opolan Danang setuju. Nyuwun pangapunten saderengipun Kanjeng Sunan. Boten badhe kula selak. Menawi estunipun kula tresna kaliyan Danang. Semanggi. Lamun kowe tresna kelawan Danang sing kudune kowe ngerti sapa Danang kae. Danang kae putraku. Turta meneh
Kekurangane opo? Sausing kowe ndak angkat minangka dadi garwaku, ndak angkat derajatmu, ndak mulyake uripmu. Apa mung karana danang kae semuda taruna? Aku wis sepuh. Iya. Nyuwun pangapunten Kanjeng Sultan. Kula boten saged selak kalian batos kula. Menawi to kula sanget tresna kalian Danang Kanjeng Sultan. Semangkin. Monggo lamun gedhe rasa tresnamu keng tumanduk lan Danang nanging manggoning perkara iki tak anggap kowe luput. Luput mungguing ratu ana ing Kasultanan Pajang. Ora bedane kawula kae. Lamun to kawula darbe kaluputan bakal nampa pidana. Mula dene semangkin cetha lamun to luput kowe bakal ndak selong. Ndak papanake ning taman pawingking yo ning Sri Pengantin. Menawi kersa jenengan kados ngaten. Kula namung sendika dawuh nyuwun pamit Kanjeng Sultan. Orang ngira babar pisan. Jebul kowe darbe tumindak ngalap duh darbe wong tuwa. Nanging Danang ora bakal bisa kelakon. Lamun to selawase kebal cegak kelawan prihatin. Saya anak muda. Nggih niku. Inggih kula pikir niku mung anak kula dan ngantos kula ngeten iki kula niku duwe pengangenan kepengin mati ning pangkone dan kemanan iki omong apa? Aja nggarai susah sing padha cedhak karo kowe to. Leres Kakang. Kok sampun sangat-sangat panggil. Ucap sing ora-ora. Danang lagi wae golek tangga kanggo kowe. Ngono. Sakderenge kula ajeng titip kalih sampean. Ali-ali niki mengke sukake anak kula Danang. Mergo mboten enten pengarep-arep malih kangge gesang kula mergo awak kula pun ngeten. Aja ngono. Ya omong kuat-kuat. Kuat kanggo Danang, jangan aja ngono. Danang. Eling Danang ya. Danang. Danang kemana? Eling Danang. Kemana? Kemana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Merpati, mbok menawa kabeh wis dinaris. Pemanahan kudu ninggalake kowe, ninggalake Danang, lan ninggalake sedulur-sedulur kabeh sing ikhlas kabeh wikarepaning Gusti. Aja ditangisi banget-banget. Lungane pemanahan mundhak ndadekake petenging dalan nalikane pemanahan suwan ngadhep ana ing ngarsaning Gusti sing Maha Kuwasa.
kabar? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lek golek tombok aduwe sepiro? Kenapa to, Wajah? Kok ora ndang bali-bali? Golek tombok kanggo sapa? Kangge Bapak Pemanahan. Iki supados Bapak Pemanahan menika enggal dangan, Wajah. Bapakku pemanahan. Bapak Pemanahan. Danang. Wiwitane bapakmu waras. Ibarat kekarepaning bapakmu njolo langit. Ora etung rino, ora etung wengi. Kekarepane bapakmu Pemanahan kepengin mulya. Nanging mulya iki ora kanggo Pemanahan, nanging kamulyan iki kanggo Danang. Miwiti babat alas mentak nganti dina iki ditut nganti dadi loro nganti dadi pati. Kowe ngerti kan? Sadurunge bapakmu Pemanahan sakaratul maut. Mung siji penjaluke Pemanahan. Pomo dipomo Pemanahan mati sawayah-wayah. Pemanahan kepengin mati nyang panggonmu. Danang. Penjaluk kaya ngono wae kok ora keturutan. Wis. Tanpa guna kowe nangis. Ibarat gonmu nangis rohmu milih getih. Nangis ora mandeg nganti asap rohmu. Bapak Pemanahan wis kebanjur kabur. Kados Bapak Pemanahan menika sedo. Ingkang jalari boten wonten sanes namung Hati Wijaya. Jalaran anggenipun maringi alas mentau bebasan. Dipun culke ndase digondheli butute. Nanti grantos penggalipun Bapak Pemanahan. Ngantos geratu muginipun pejah. Mugi panjenengan dados paseksan Wajah. Danang Sutawijaya bal kembali panguasane Sultan Hati Wijaya. Danang. Gonmu nibakake sumpah agawe geter patring swasana ing mentau. Saya-saya nggonmu sumpah ning ngarepe layon utawa kunarpaning bapakmu Pemanahan. Mugi panjenengan dados paseksan. Bumi lan langit ugi hanyeksen. Kula badhe tambah gelar Raden Ngabehi Loreng Pasar. Tak seseni mung wae kanggo mujuti sumpahmu sawetara ayo dirukti layone bapakmu Pemanahan.
asmane bapakmu. Ngerti yo? Kuwi wujude ali-ali. Winastan sesupe menjangan kerawang. Biyen peparinge Kanjeng Ratu Kalinyaman. Marang sapa kang ketundukan menjangan kerawang bakal dadi ratu tanah Jawa danan. Kula kepengin dados ratu ing tanah Jawa. Ibarat kowe jago aku botoe. Wiwitana lelaku goleki wah Yunur buate ngaji titip adimu merpati titip keluarga ana ing lawean aku tak ngetutke danang ayo dipangkah danang Sampun kali sedanipun Kakang Komandan monggo sami andedonga mugi tinampi arwahipun saha keluarga ingkang tinilar menika dipun paringi kegiatan lahir lan Mboten sampean dhewe lho Pak nek kula nggih ngoten. Besok kapan anak kula mbayang ki ndang dipayoni bocah lanang. Ya kula sapa. Simbok ki kependang momong putu lho, Nduk. Sampean iki kok kaya nglulu karo aku to, Mbok. Lho ngono piye ora kok, Nduk? Lah piye? Sampean iki isin duwe anak aku. Lho. Ora, lah kok iso. Kalau anake dhewe simbok ki Sampean kudu takon ngomong iki elek lho, Mbok. Ndok ki sapa? Anak kula mbayang ki ayu-ayune. Bocah kene kok malah elek-elek. Rupane ayu, Mbok. Ayu, Nduk. Iya, Pak. Kowe anake bapak sing ayu dhewe. Sing tak tresnani. Ndak kudan-kudan kapan boyo besok anakku entuk jodoh sing bagus. Kaya ngono, Pak. Aku bakal entuk bojo sing bagus. Lah, nang ngono lembayung ya ayu tenan ya, Mbok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu lembayung anakmu kae to. Nggih. Wah, wis gede. Bocah wedok kok. Kene Nduk, kene. Nggih, Sing pangapunten. ganteng. Pak Juru, pancen anak kula niku nggih wujude ngoten, boten langka menawi Ya napa anakmu napa kuwi ora gene-gene kok. nggih teng Ayu dasare cek kawan. Lembayung. Lho iki piye bocah kula? Lembayung. Ini lho. Kana. Ini karo simbok karo kene. bapak. Cah perawan kira entuk kaya Ora apa-apa ben ketok raket ning gone seduluran. Ngene ya. Ya sing gedhe pangapurane krana wong tuwa kelalen ora kabar-kabar sambung karo kabundute dulurmu lanang Komandan. Adi pemanahan kabundut. Nah, innalillahi wa inna ilaihi aturene iki aku minangka gantine wong tuane Danang. Nggih. Tekaku rene
bakal ngraketne anggone padha seduluran. Syukur. Mergo Danang Sutawijaya kae jeh Joko, kowe duwe anak prawan. Nggih. Mula aku rene iki aku nembung Lembayung bakal dilamar Danang, bakal dipek bojo Danang. Bojo niku Jet. Ini ngapunten wis. Wes manut, anggere manut penak. Ora kena bantah. Kudu gelem meneng sik. jenengan niku tiyang sepuh. Apa? Kok gojek. Lho napa kelakon? Lek anak kula niku kok nganti diarepi Danang Sutawijaya. Aku kapan tau guyon iki? Kapan aku tau gojek? Nggih, mboten atos. Lah iya, upama Danang kepengin ngepek bojo Lembayung iki ora nyalahi tatanan apa-apa. Nggih. Dasare lanang Joko Lembayung wadon ije prawan. Lah yo apik wae to. Nggih nek kula niku karep kula nggih nggih mawon. Ya iya. Nggih mawon nek karep kula niku ayo to, Nyai. Nggih, Pakne. Lah Danang dos pundi mboten. Oh nek Danang wong sing dikarep yo mesti gelem yo, gelem. Wis janji manut penak. Ngene ya, Pripun? jenenge iki ibarate wong dol tinuku, Nggih. kowe duwe dagangan, aku sing nuku. Nggih. Wong arep tuku dagangan, Nggih. perkara engko rega dadi lan ora, sida tak tuku lan ora iki nak wis ngerti barange. Nggih. Contoh wong tuku barang, tuku sepeda. Saurunge sepeda dituku, lumrahe sepeda dijajal dhisik. Kepenak ora, nek kepenak rega ditata lagi dadi. Jenengan kok bingung kula to. Lah cetane ngene. Pripun? Sadurunge iki engko kedadian bebojoan Nggih. antarane Danang karo Karo Lembayung. kula. Ya Lembayung ben dijajal Danang dhisik. Wes manut. Lho anak kula niku dede sepeda. Lah kok dijajal? Umpama to lakon mengke anak kula dijajal kalih Danang lek mboten penak terus ora sida. Lho kula lak rugi. Ora apa-apa engko ora disontekno ngono kuwi. Barang kaya ngono wae. Lah bisane kedadian nek ora dijajal terus piye? Ngono. Ya, Nggih, Mun. to percaya karo aku. Nggih, Mun, kula Danang, Nggih kula waja. jajal barang. Iki jajal ning kentong. Kira-kira engko penak ora, engko jajal nak penak ya diterusno, nek ora penak ora apa-apa ora sida. Sanes setel mawon kok. Saiki Aku anak marep rabi kok koyo. bari jajal kowe kok kowe nak ra mentolo. Engko raine tutupi anduk. Ngaten bojo. Iya. Biasane ngono kuwi malah Iya, asli. Ora tahu kejamah. Ku malah murni. Nggih kula matur bojo. Sing kanggo ora kene wae kok. Sing kanggo kandhane kok. Wis dijajal. Orisinil. Yo. Ora apa-apa. Ben dijajal cacah ya. Wis to kono. Yuk. Nggih. Ning kajak ning kamar jajal karo kowe sik kono. Niki. Aja ning kene ning jero centong. Oh, menono ta, Pak? Iya. Aku gendong. Ora usah gendong, mlaku wae ayo. Aku ae. Wes gendong ning jero kamar kok gendong-gendongan lah mateni wong. Jajal Aku lek ngerti lakon sing kaya ngene iki kok malah. wis duwe dagangan melek payu apa ora? Nggih lek melek payu niku piye? Melek. Melek terus Bandang iki ora elon-elon ae. bocah iki kapan? Ngene mah malah ngene kok. Ngene ku mandek dikira-kira urung tau kanggo. Malah
mbok genjot kaya. Bocah kok iso. Aduh piye yo lembayung aduh piye. Aduh penak. Nek wis. Kana jejak bapak sih. Enak yo Mbak. Iya, Danan. Bapak isin. Nggih. Aku calon saya. Iya. Kowe iki milih cah wedok. Kowe aja kapusan. Nek kowe milih sing rupane ayu, nggih, sok kala mangsane kowe malah kapusan. Mergo ayu iku akeh wong sing milih. Sok kala mangsane kene ayu, ning iki wis ora ayu. Beda nek karo ngono kuwi. Sing marai kepenak iku ora iki. Nyatane piye? Dadi to. Dadi Nun saestu. tak dadeni. Matur. Nyatane wis Matur nuwun. bakale kowe dadi bojone Danang Sutawijaya. Sing tanggung jawab aku. Ngene mengko kalamun ana dina kang prayoga aku lan kowe engko bareng-bareng golek dina kanggo nikahe bocah-bocah. Sawetara aku tak nutukne laku. Mergo Danang iki lagi lelaku sing urung ana kerambungan. Lah anak kula dijak. Aja. Aku titip lembayung ya. Ibarat iki tuku lagi tak panjeri, ora ketanggung lagi panjer tembung. Ngoten. Nggih. Wakne juru. Menawi ngaten kula badhe ngestokaken dawuhipun Wakne juru. Kaya ngono ya. Nggih. Ya wis aku njaluk pamit, matur sembah nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Kula pamit karo. Danang, ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis yo ning omah wae ya. Ngenteni Danang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Danang. Danang. Kowe iki lagi lelaku kaya ngono wae kok wis klimprak-klimpruk. Ya ora maido bocah nom saiki kurang kendel tirakat. Danang. Danang. Kaluwen apa piye? Mboten Bojo. Kurang turu. Ugi mboten Bojo. Lah kok terus gledak ana apa? Saking rumaos kula wonten rembulan cuma wonten pangkon kula Bojo. Ketiban rembulan pas ning pangkonmu. Wahyu kuwi Danang. Kuwi wahyu Danang. Lamun mangkono wahyu wis rumasuk ana ing anggamu. Ngerti yo? Apa to sebabe kowe kok takon ngepek bojo lembayung? Urung dadi bojomu wis takon ngrasakake. Sebab apa? Menapa sebabipun Bojo? Sejatine wahyu kraton tanah Jawa kuwi mapane ing pawadonane lembayung. Lembayung. Nalikane kowe carem karo lembayung, lembayung bengok kae ora ngrasake lara, ora ngrasake kepenak, nanging pambengoke lembayung mergo koncatan wahyu rumasuk nyang anggane Danang Sutawijaya. Cara wong mlaku mung kari sejangkah tutuk panggonane. Ayo dibacutke nggone laku Danang. Ayo monggo wis.
Terus dina iki ya aja ana wong nyekar tak turu sik aku. Kesel. Menika menawi juru kuncinipun. Jih, juru kuncinipun. Ayo digugah. Belum. Pak. Ya, mau ganggu ya, ganggu wong ngaso. Kopi. Kopi. Lah sing kono kopi sapa ya? Yen kopi tangi. Loh. Jeng Sultan. Menapa badhe nyekat? Iya, panjen sejaku aku kepengin nyekat. Ono pesarane Ki Ageng Bayat. Nggih, rantos riyen nggih. Kula pados nggih kuncine. Mau tak centel kene-kene kok ora ono iki ning ndi iki. Aku yo ora mlaku nyang ndi kok koyo ning kene kok kuncine ora ono. Sik. Sampeyan kok malah bingung iki. Digoleki. Ampun. Mergo lagi tangi turu ki lak ya wong pikire urung jen. Kula niki mboten lari kula centelke teng mriki kok. Eling-eling luwih dhisik. Eling kula nggih teng mriki. Lah digoleki to. Wah, pripun iki Kanjeng Dadi Sultan? cetane kuncine ora ono. Nggih, mboten enten. Panjenenganku ora bisa nyekar ono pesarane Ki Ageng Bayat. Nggih, sanes wekdal mawon nggih Kanjeng Sultan ngapuntenipun. Wira bumi lan sira Rama Sultan. mbok menawa dina iki durung judu, durung iki wancine, lamun to aku bakal nyekar ono pesarane Ki Ageng Bayat. Lho, panjenengan ingsun ngersakake kondur mung wae sadurunge pun Rama ngutus kelawan jeneng sira Wira bumi lan Benawa. Supaya ngupadi kelawan kadang mudanan lamun wis ketemu ing mungkune jaken bali ana ing pajeng Kados sedaya dawuh pangandika panjenengan badhe kula stres. Keparun nyun tuwek Gusti. Ngapuntenipun Kanjeng Sultan. Kene ora ono. Wah, ngawen. Badhe nyekar. Lah kuncine kula cencetke teng mriki kok boten enten. Nggih kondur mangleh. Satenane nganti aku tumeka ana ing Makam Bayat, aku uga kepengin asuh donga ana ing Hyang Bayat mula njaluk. Kuncine bukaan aku pengen asuh. Maupun ngendika nek kuncine niku ical kok. Apa tendelke teng mriki lho. Lah niki napa kuncine? Lho wau mboten enten kok dados temendel meneh iki pripun iki? Monggo kula buka nggih. Monggo. Iya, jaluk tulung karepku. Tukoke kembang. Oh, nggih. Pun rantos nggih. Nggih. Danang. Yo kini sliramu mangkro tinggal Danang. Nek Ratu Kidul yo Ratu Kidul, nek Bayat yo Bayat. Nek Bayat yo Bayat, nek Ratu Kidul yo Ratu Kidul. Cukup semono Danang. Semanten kula sampun sumpah dumateng panjenengan. Slaminipun kula badhe sowan wonten ngersa panjenengan. Kula nyuwun pangapunten Kanjeng Ratu.
pinanggih lan Kangmas Danang. Jalaran kula nampi dawuh ngersanipun Rama Sultan Hadiwijaya. Ingkang supados kula madosi Kangmas Danang parikedah kersa kandha wonten ing kasultanan. Tenane semirah muntama dawuh saka ngarsane Rama Sultan Hadiwijaya supaya ketemu marang aku lan wis ketemu suwana ning ngarsane Rama Sultan. Menika leres Wiro tandha rungokke apa sing dadi kandhane. Danang Sutawijaya bakal suwana ning ngarsane Kanjeng Rama Sultan Hadiwijaya nanging Danang duweni pejaluk. Yen to Rama Sultan Hadiwijaya kendel dahar rusuh lan cukur brengos sak jenggote. Wektu dina iki Danang Sutawijaya tambah gelar Raden Ngabehi Loreng Pasar. Sultan Hadiwijaya mengko gendetapak aku bakal suwana ning ngarsane Rama Sultan Hadiwijaya. sedaya ingkang dados aturipun Kangmas Danang badhe kula aturaken ngersanipun Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Sing adosen. Ngaturi pirsa kalenggan menika Kanjeng Rama Sultan katemben kemawon sirah. Rama Sultan Hadiwijaya gerak Menika leres piyambakipun ngatu dumateng panjenengan. Kapang dumateng panjenengan. ranti sawetara. Kembang telasih aturke ana ngarsane Rama Sultan Hadiwijaya genditapak. Kangmas bakal suwana ning ngarsane Rama Sultan Hadiwijaya. Tinggal susul saja Kangmas kepareng. Kula ingkang sowan Rama Sultan. Rama Sultan Hadiwijaya. Yen putra Danang kula pun wirabumi. Kowe wirabumi ditan. Wirabumi paring jati. Nalika pun Rama ngutus lawan Jimin Sikokem supaya ngupati lawan Kadang Danang. Apa wis bisa ketemu lawan Danang? Sampun Rama. Kula sampun pinanggih lan Kangmas Danang. Anggen kula pinanggih lan Kangmas Danang. Kula ripit mituhaturipun Rama Sultan. Kapurih Kangmas Danang kersa pundhun wonten Kasultanan Pacu. Nanging sakderengipun Kangmas Danang kersa pundhun wonten Kasultanan Pacu. Kangmas Danang nggadahi paweling dhateng kula. Dadi Kadang Danang maling kelawan Jimin Sira. Lan inggih jurapa sing dadi pamelinging Danang? Pamelingipun Kangmas Danang. Kangmas Danang kersa pundhun wonten Kasultanan Pajahibu menawi Rama Sultan Hadiwijaya sampun kersa kendel anggenipun dahar rusuh ingkang angka kalih kersa nyukur brengos lan jenggotipun malah boten ngemungaken menika. Banjur napa meneh? Kangmas Danang sak menika sampun tambah gelar jimat Rama. Tambah gelar jimat Loreng Ngabehi Loreng Pasar. Raden Ngabehi Loreng Pasar. Yen cetha Kadang
Danang kae wis tambah gelar ateges. Danang kae wis ngembari marang panguasanipun Rama. Mungko kepati-pati tresnaku kelawan Danang, aku kepengin ketemu kelawan kadang Kula ingkang supados. Kene Danang. Kene Danang cedak. Yen kowe dudu Danang njur kowe sapa? Kula Gunawa. Gunawa gawé. Jeneng sira wis suwan ana ngersanipun Rama. Apa wis bisa ketemu kelawan kadangmu Danang ya? Rama Sultan, kula sampun kepanggih Kang Mas Danang. Piyambakipun mitungkas dumateng kula. Mitungkas kang supados ngaturaken sekar telasih kunjuk dumateng panjenengan. Kembang telasih punika leres. Cebuken. Ura-mira babar pisan. Bune pun Rama kepengin ketemu kelawan kadangmu Danang Kaporo. Danang ngaturake kembang telasih lawan pun Rama. Telasih ateges wis entek welas asihe utawa tresnane Danang kelawan pun Rama Gunawa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Rama Sultan. Danang mawantu-wantu pun Rama kepengin ketemu kelawan kowe mergo gedhe rasa tresnane pun Rama kelawan kowe. Cepet sausing jeneng sira marak kene Kaporo cedak Astaken Rama Sultan. Nyuwun pangapunten Rama Sultan. Danang mergo gedhe rasa tresnane pun Rama. Pun Rama kepengin banget supaya kok pangku lawan kowe Danang. Kersa panjenengan kados boten sekian. Ya kuno sisi pun Rama. Ya. Danang pira bumilan kowe Gunawa. Anugi Rama Sultan. Gerahe pun Rama saya santer tak kira ora bakal suwe meneh. Pun Rama bakal ngerteni gebyaring jagat lamun to. Pun Rama kapundhut dening Gusti Dengakara jagat. Sadurunge pun Rama bakal antum maris kelawan putra-putraku. Kalebu Danang pira bumi lan uga Gunawa. Sing kapernah tuwa ora liya Danang. Danang bakal dak paringi warisan Dampar Kencana. Wirabumi lan bakal ndak warisi Pajang tiniba kelawan Benawa. Bakal ndak warisi bumi Jipang. Lan kepungkasan pun Rama bakal meling kelawan para wedrah lan putra-putra. Pun Rama nyuwun supaya sira kabeh aja nganti padha cengkah marang sapa sing bibriki perkara satemah ndadosake cengkah ora bakal lestari uripe
boten sakderengipun Kang Mas Danang lan Yayi Glo. Menawi wonten liranipun Kang Mas Danang kersa paringilah dados punarpanipun Rama Sultan Hadiwijaya badhe kula pethak wonten ing Bumi Pajang. Boten. Jisimipun Rama Sultan badhe kula pethak wonten ing Pajang. Luwih becik tak pethak ana ing Pajang. Boten. Kula pethak wonten ing Jipang. Pajang. Apa kowe saklorone lan apa kang dadi tugas Rama Sultan Hadiwijaya? Putrane Kasultanan Pajang. Aja nganti padha cekak. Punarpane Rama Sultan Hadiwijaya ora bakal tak petak ana Bumi Pajang lan ora bakal tak petak ana ing Bumi Jipang. Nanging punarpane Rama Sultan Hadiwijaya bakal tak petak ana ing Bumi Butuh.